Pesannya apa bah nggo seniman-seniman sing ya yang penting tetap berkarya, tetap semangat. Untuk kita introspeksi diri, mengolah rasa, mengolah daya pikir supaya kita tetap semangat. Mohon maaf. Gini. Iki enake ngene. Iki di barne ya. Iki sowan acarane di barne. Wis ngomong apa? Kowe nek aku ndek ngomong apa? kowe nyapa rene. Sing ngomong rene sapa? Tak bacok lho kowe. Lah ndek apa? Jadi lari iki enak aku. Lah nyapa ngejalan Tak bayar iki lho. Iya. Kowe lah ngomong dhewe lah nek bejo. Kuwi awakmu cak iki. Lah nyapa Melok iki. Yo ning Jawa ki artise gak kowe tok, Bos. Sing tak undang ngene iki oke. Aku wis ngelekne kowe lho. Piye? Tak pengen ngundang dagelan hunter. Hunter piye to? Hunter. Iki ngene lho, Pak. Iki kenal lho, iki kenal apa? Iki. Ah, Iki lagi. Sing Iya. ngenane karo Happy ra ngejak aku. lho, artise kene iki oke, Bos. Sing arep rene iki Jangan iso ana iki kuduan aku. Lah, Tak biare tak buang. Ayo lho iki. Pak Bre kowe mau ngene lho tak jelasno. Ndi? Masuk aku iki. Masuk aku kuwi. Iya tak jalan lagi. Lah sing bayar jenengan sapa nek ra iki kok sok? Ngono digoyok-goyokan. Hah? Aja nganggo kuwi. Lah piye? Tak gone dhewe. Iki karepmu piye? Ngene lho. Karepmu piye? Wingi kamera ini to. Sing karep sapa? Aku. Butuh kuwi. Kula emosi niki lho, Pak. Sing karep kula. Iki tak undang, Bah. Ya. Iki enek produk mlebu. Jaluke pirang juta we. Lah iki engko transfer, Bah. Lah we rene apa? Lho kok buat transfer dhek ngenane. Iya. Aku sing sesati perlu dibayar karo RTI. Tak bayar, Pak, tak Aja bayar. ngedek-ngedeki wong ta. Oh, gak sing kurang sabar iki harus tak Sing kene transfer. harus transfer, sing kene arep Eh, jalan bro, ini bro. Ya piye standar aku ya 15 sak episode. Pecat kok anu, Bah. Lah aku wis metu kesuwi kok. Weh, murid iki wis metu. What? Sapa murid iki? Iki serius. Sapa sing sama aku murid iki? Lah mau Siapa sing ngomong iki buku muridku? Aku gurune sapa? jenengan mau. Kono orang aku muridku, aku orang aku gurune kuwi. Kuwi ora aku guru. Wong sekolahane renek. Seto genae piye? Kowe genae piye? Apa nih? Kau tak transfer, Bos. Kau Tapi kesuwen. ngenteni sih. Awakmu lagu angel, ku larane aku, ora mungkin trending musik. Bodho ngakoni. Lagu angel renek kowe ra. Kuwi nek gak video klipe aku. Ora mungkin. Kuwi nek aku gak duwe duit, kowe gak mlebu YouTube. Kuwi nek renek cemplene kae. Gak iso. Ora iso. Bangsane. Untung enek wedhus cilik kae. Piye keadaan iki diterusne apa ora acara? Anu kayak lungguh ya, kayak lungguh. Gak we santai ora. Aku nek tenang kene. ora. Aku nek kene, aja dicedhekne iki. Aja. Lah nya, sik to, we jarine murid iki gurumu lho. Iya. Kuwi ndak ora iso. Mau sedakne aku ora iso. Jare gurune. Iki mosok Iki sapa nek? kelas. Oh, lagi anake lho. Saya kula duwe loro tok. Tak tukone. Ngene iki. Lah, wis ngene. Lah, oke. Cek low. Oke, siap. Arep ngomong apa kowe bodhoe? Wis aku ngene. Kowe geger dhewe. Ngene. Wis, oke. Wis tenang. Sampeyan rada konone tol, Pak. Kowe konone jembatan gone mondol. Wis, teko apa? Wis tenang. Wis aku tetep melok ya. Lho. Lah iki aku urung karuan kowe malah melok rene. Gak didum ae. Mah. Aku ki ngundang sampean. Loh. Dhewe melu kerja nyapo? Lah nek aku ya fokus aku nyapo nganggo isi. Sapa sing ngundang iki? Lah sing Jawa sapa? Ngalih. Lho, Mulai tambir. lah nyapa to Pak Badrun kok. Kok malah nesu. Didum. Ki duwe sithik didum. Ora iso. Sing oke Aku njaluk akeh. Kok Ya aku obah sing golek aku lho. Duh.
Lah aku apa iso trending iki? Kuwi nek gak video klipe aku apa iso? Wis Bang. Aku ora iso. Hei, wira trending nek kene Mbah Minto. Lah iki nek ngono Mbak tambahi Mbah Minto. Hei. Sik duitnya didom telu Oh, berarti. Mbak Minto teko ucup barang. Kakean gua akhirnya. Piye? Duitnya didom telu. Piye? Duitnya iki lho. Ora iso. Wong kuwi mok nggo ngwehi aku jek njaluk tambah kowe lho. Apa oke ho. Aja oke-oke piye? Batine sithik. Iki ya mung pisan iki tok ora enek reguler kok. Lah nek berkelanjutan sekian episode no regoku tak dulu. Yo, sekian Ono. episode. Gak usah ngejak iki. Lah aku tetep melok no. Omongmu sing pertama, Bro. Piye to piye aku ngomong apa? Cil, pokoknya anak iki kowe tetep ning kene. Kapan? Biyen. Biyen. Lah kowe tek ngomong karo aku ya ngono. Nek Loh. pun enten sampean mboten damel niki. Loh, Ayo. dia apa nih? Dek kapan to? Aku biyen aku. Ki biyen jenengan. Kowe ora ngomong. Gong. Salahe ning kono kuwi. Omong. Wes, saya malu ngerokok pisan. Lah jere, lha iki rokok sampe jalan. Kasene larang lho, mbles jos. Jaluk rokok ya, aku rokok. Jaluk ya. Sitok ae. Sitok ae. Sitok ae lho. Sitok ae. Ngono jare sugih. Rumangsane. Rokok gablek. Ora nggowo ora digawani karo caca. Rokoke cap ndoi no. Apa iki, Pak? Ndoi sitoke. Oh, tak. Wes arep piye? Maksudmu rene iki apa piye? Wes njaluk diwawancarai neh ngono. Loh, pokoknya nek iki kudune aku, Bro. Paketan. Gak iso nek ade ngene iki terus gak iso. Loh, Ade ya kudu kudu duwe iso lah. konsep ben Aja, iki kapanan tau di konsep malah ilang kok. Siapa konser? Kok Aku lah, ora iya. tau nyanyi konser. Konsep. Oh, konsep ta. Tanggit konser. kudu di konsep, Bah. Dadi ben engko duweke mlebu terus ngono lho. Ya jajal tekok Lah penonton. nek omong-omongan tok ade ngene iki payu. Lho, Narasumber. Lho. Lah, Lah ketika- kowe rong waduh omong tok kowe rong taun gantek. Kowe aja mung tekon isine donya. Piye? Jerone bumi iki enak apane? Oh nek takon jenengan iso kabeh jawab ngono. Sing ngomong sapa? Antem maneh. Lah piye to? Ya, Ayo iso. padha ra rohe kok. iso. Lah iso piye? Aku rong tau ambles bumi. Anggitmu Antarjo piye aku. Antasena. Piye karepmu? Wes ngene, sesuk gawe konten ada wong telu ya. Wes jajal sak ngene, mumpung ki ning kene to, Bah. Sik ta wong sitoke dagelan kondang. Percil viral, Ya. trending, Ya. Deni Caknan. Kok arek usaha mbiyen-mbiyen kowe kok arek gawe konten ki terus Oh, konten. konten wis umum. Konten ki Konten. nganu, apa ki jenenge toilet kuwi. Lah acarane. Iya. Duduk kuwi konten. Kontennya acara uang. Kontene nek ning TV Ngene iki jenenge lho. program. Program. Pak KB. Iya. Program keluarga berencana. Ngene lho, tak jelasnya ngene. Dadi umpamane ya sampean ngene iki diceluk Caknan. Iki namanya konten. Oh, berarti Nah. Caknan nyeluk aku iki konten. Ya, kuwi biasane Lho, gak di lah, aku kira nih.